Balik maning karo Mas Gareng mancing lur. Di lokasine nyong mancing-mancing nang rawa bendungan Cilacap iki rame balur nang tengah kana lur. Iki nang tengah ke bayar 10.000 lur. Iki nyong mancingnya nang pinggiran bae lur, soalnya nyong kur pirang jam tok soalnya jam 1 nyong bali kerja lur. Iki nyong langsung bae lur, langsung bae templung na bae iki lur, banyune bening ra patut lur. Ya gue lur iki gue. Ape kan godhong liwat lur, lagi lep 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 lep. Lep der cetet. Ora kena maning lur jan. Bu iwak apa lur, soalnya gacor tapi bu iwak apa gue. Mungkin luncar apa jair ya gue lur. Iki nyong maning lur gue. Mantep banget lur gue. Celup di mlaku bae lur gue kumpul di kawa mlaku bae lur. Langsung bae nang sendal lur dilalak kena lur. Oh jebule iwake cilik-cilik lur gue sing mangan lagi rilis bae lur iwake soalnya cilik bae lur gue. Akhirnya nyong bali lur jam 1:30 lur gue lur. Ya mungkin ora dina iki ya mungkin dina ngesuk iki lur. Lanjut video maning lur ngesuk. Assalamualaikum lur.